Laniki ayah saking Buri sisih lor kulon. Jadi posisinya pas pojokan. Tuh, pas pojokan. Nah, pojokan lor kulon. Nah, niki sing dagdakane wis sing winginane. Soale ngarepe sing ngarep, dadi mburine pancet ngeten iki ta sih. Dereng kurus. Lah niku sing ayah babati wingi. Niku ten bote niku, lore bote niku juglang. Ten posisi bote niku juglangan. Terus wangkite nggih lore bote niku pas ndek jeglongane niku. Niku gitu tak dhewe. Oleh kidule kayu sing ngadeg niki. Kayu cilik iki. Oleh kidule didik. Nah, kencenge niki ngidule. Sret. Niki ayah tak ngarep. Nah, niki pasangan ngarep ngaten niki. Iki bisire urung kepasang, soalnya ya ngenteni ngarep. Mboten. Ngarep wis kate dadi iki kok masang triplek. Mari masang triplek wesi, mari wesi. Masang plesir. Plesir ngeten iki dipasang. Ngeten. Nah iki ngarepe. Iki winane sing mari dicor iki ndi isor. Nah iki cor-coran sing winginane. Mek didik. Petang senti men. Wapi ya, klosteri telu, limo. Sing sisi gitu limo, sisi lor gitu limo. Itu niki sami. Lah wong sepedaan nang mriko rame lho. Rame yo. Lestari. Ngarepe budal nang sawah. Sawah induk. Iya yang ngarep. Oh, pateng selengkrah lah sih ini. Iki tonge gawe cukup banyu di kene ya wis waya ngiseni banyune kosong. Iki wedi gawe masang botol. Iki wedi gawe ngecor. Iki kok dipasang di dhuwur triplake. Iki kamar ngarep isine koral. Kamar ngarep di sini koral semennya tele gini gitu umpuan plesir sehingga jadi pasang untuk pokapan.
di sisi omah lho niki sing ayah damel ngerek niki. Nah niki kerekane niki. Nah lidik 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 lidik. Ngeten sampai jodoh lisor. Ngeten lho sayang. Mlaku nang mburi. Nah iki tempat bekakas. Tempat iki, bekakas tok. Iki ben dibalekno nang elis iki, bungkurae. Kayak retak sih bungkurae iki. Ayo gelap ya. Nah ini pokoknya ada gelapak belumah ini ki, berarti gelayan. Kamar buri dewi ombo. Iki bekakase kone cai blabat, iki kayu bakar, kayu bodol-bodol, triplek. Iki WC, nah WC ini nih kono, jerone plastik. Jeding, niku jedinge. Iki sampe salat. Salatane ngene iki. Oh, iku ayo nang ngene niku. Pun nggih.